Coba to saiki gagasan Bagong kuwi lho. Ing atas sowan ngabiyantra ngersaning ratu Kyai Prabu Darmakusuma kuwi makutaning wong sak negara Ngamarta. Ming derajate Bagong kok ora nyembah, ora laku dodok, mongko ratu kok dijak salaman ki anggepe dhek iki apa ngono lho. Kuwi Bagong. Angka loro, mongko iki mangsa udan. Munggah kraton kok tanpa sandalan Bagong iki lho. Kuwi jlambahe ngecap sikil mongko gupak lendut. Kowe ra sandalan to, Gong? Pedote. Pedot, Karang jeblok tak angkat ki malah jebol. Mau kondo karo aku tak tukokke ning dalan. Sowan karo Bendara kok tanpa sandalan. Tur sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi nganggo tata krama. Aku ra is kandha to, kowe kena melu ning nganggo unggah-ungguh le. Iki sowan kraton ora sowan ning sak pepadamu, sowan Alendra, laku dodok, mongko ya nyembah, mongko ya kudu nganggo tata krama. Ratu kok tok jak salaman ki sing weruh kuwi ora ikhlas. Kaya Nalindra Mandura Sinuwun Prabu Baladewa ora nrimake yen Sinuwun Prabu Darmakusuma kok mbok jak salaman. Sik tak takon, ki tak luruskan iki, Tru. Piye? Sing dadi ratu ning Ngamarta ki sapa? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Sing tak jak salaman kowe kendel wae kok wong liya do geger ki ngapa ta? Hah? Sing tak jak salaman kowe meneng wae kok wong liya do geger ki ngapa? Malah kuwi mujudake swijining ratu sing merakyat ki ngono kuwi, Tru. Kuwi sadar nek dheke mbiyane dadi ratu ki mergo aku kowe sing do nyoblos. Dadi upama ana rakyat cilik kaya awake dhewe ngejak salaman ki ra masalah, ora kudu disembah, ora kudu sembah sikile ora. Kuwi sadar diri ki ngono kuwi. Ngono lagi entuk pangkat sithik wis wiyah-wiyah. Ro kancane ngundang dandul-dandul. Kuwi nglarake ngono kuwi. Oh. Dadi dasarmu ngono kuwi. Aku ki nyoba. Wah. Nyoba karo sapa? Nyoba karo Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi hatinya isih merakyat apa ora? Jebulane, Heeh, tak jak salaman wae kendelan wae ming mesem sithik wae lega ning ati. Apa ratu kono-kono dak padha-padha daya kok geger iki ngopo? Kusik. Sing tok lokke sapa? Lho sapa sing krasa? Sing ngelokke kowe mau ki aku, tegese kowe ngelokke karo Baladewa. Aku ra muni Baladewa kok ya, Truk. Embuh aku ora melu-melu kok. Wah, kowe ra kanca kowe. Oh, pahit kowe. Anggepmu aku ki apamu nu to lokke? Mboten ngoten wong mriki kowe meneng mawon kok. Koko Prabu. Piye? Sampun kendel. Bagong menika menawi dipun turuti menika mangke jejeran boten ngrembak wosing wigati ning namung padunipun Baladewa kalian Bagong. Lho nek pancen ngono tak turuti. Wis. Bagong wis to, wis.